nyelip man. Nyelip piye? Kudune sing ngomong pertama Dol Tayu ning gandeng kula tiba. Teng alepe nggih kula antri yang pertama. Ya. Mungsuhmu sapa? Cotomo, ternyata Cotomo niku mboten kaya nek pelang melu Kulawa. Lah piye to? Kula tengok niku nek melang melu Kulawa niku ya kalahan. Ning pola kaya bengi iku kok ampuhe kegila-gila. Wangune wis dinahi Jaya kawijayan karo bapakne. Kula jotos gak apa-apa. Rambut kula dicandak, dijungkilke gebuk sakayange nggen jodo, Man. Kula cuma nggaken, Man. Ya. Alah, Alah, Sotomo Batur kowe juragan kalah karo Batur. Nah aku isin. kula kok biasa, Man. Ra isin. Ijen gone ngendi nek nyatane kalah kok dadak ijen-ijen barang iki. Kalah ya kalah, mundur teratul. Wis rasa muncul. Kula iki mongso kula lajeng menang kalau sapa to, Man? Lah aku dhewe ya ora ngerti. Pun gagasan mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh Petruk kalah, mungsuh Bagong diajal. Niki mungsuh Acatama niku biasane melu Kulawa. Ning gandeng critane Acatama kudu konflik. Waduh. Kalau Kulawa mula dadi pelang. Batin Kulawa lho, Man. Acatama mesti kalah. Ha kok Kulawa sing doblak-ablik. Jiger. Ala dene le natah nglekoso. Le gawe wayang nganti sasen-sasen ming kalan. Percuma mah. Sing wablak kok apa kaya ngene. Durmagati putus asa saja ini. Mangkel kula. Dinten-teni bola-bali. Niku kula barang mula lho, Man. Yen kok gape yo larang. Lha ngecat nganten iki yo larang, kulite yo larang. Balang-balang kok ora tau menang ki ngono ku coba mbok yo cekali-cali gawe lakon sing Durmagati ngelol. Apa? Ngelol. Nyeli. Hah? Nyeline sapa? Pokoke ngelakon ngoten lho, Man, kalah terus jan jengkel. Temputi-temputi anggere metu menggo geguyonan karo dolop-dolop. Ngarake ati pokoke. Apa nyatane ya kalah tenan kok ya. Kalah karo menang ki ora kok perkara le gawe kowe lan sak piturute iki ora. Kalah karo menang perkara pambudidayamu. Maksude iki wis ditata nang kothak bayang ya metu. lha niku nek metu pican ora trima ya. Terus tegese pambudidaya iki kowe iki ya duwe jaya kawijayan. Kowe iki ya ndek ketrampilan, ditokke. Ora perang kok ming ngantem. Bar ngantem diantem nglekar, diampet. Mungsuh ngantem ki diampet men ketok nek ora lara. Nek ora lara mungsuhe mikir, aduh tak antem kok ora apa-apa, mesti wong ampuh. Kowe nek dantem pisane gletak mbebeki le sambat ngaruwara. lolo tenan ya, Man. Lha niku omong ngapusine lolo ya lolo nek ora ya ora. Tiwas ngampet ora lolo pindhane nglekal. Ora jajal sing ngusung sapa? Moko teng pepelangan. Napa kula tau pesen ambulan? Deleng tau. Sampeyan niku pate ora nggo pikiran. Wong waton omong waton lekop. Dengkulmu melocot kira. Sapa sing arep maju? Susah aku malah ini. Anggere Kurawa Kartomarma Surtayu Durmagati wis maju, aku alok mesti sing bengok wait kuwi mesti. Wait. Citon. Kondok pleguduk swalu gembol, sumorante hawela. Anak anungan Indita bocah mursid.
Isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababar dadi pakarti. Satama Padha Kanthi Raharja samprap taun ning pecrabakan Sukalima kene, Ngger. Anakku Swatama bocah bagus. Nunamit pasang Kalimantabi tinebine nglodoni dumawaing tawang tuwang. Ora memremban. Wanter sabda pangandika paduka amuji dhateng wiswanipun ingkang putrapun Bambang Swatama. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhap cenila paduka Rama Penemban Durna ing Sukalima. Rama Penemban. Oh iya Ngger tak tampa. Gawe gedene atining wong tuwa ora liwat. Pangestune wong tuwa tampan ana ya Satama. Lha pundi nggo jimat paripih ndayana ning kasantosan. Ya nadyan akeh sangganing para cantrik manguyu jejanggan ingkang padha suwita marang ngersaning wong tuamu. Nanging kabeh ora ana ingkang nuju prana nang penggaling Purnama kejaba amung sira kula bocah bagus. Mula tak caketake nggon amusuhan ana ing ngersaning pun Rama ya Ngger. Estunipun kathah tandha pitaken saklebeting manahipun ingkang putra pun Swatama. Rama Penemban sampun sawetawis wekdal jengandika Rama Penemban Durna mboten pareng medal saking pertapan Sukalima malah saking panginten kula. Sampun pinten-pinten candra paduka Bapa Penemban Durna. Rama sesembahan kula mboten seba caos wonten negari Ngastina. Nyuwun pangapunten menawi ingkang putra kinten keladu wani kirang gedugi. Namung nyatanipun gesangipun Kanjeng Rama menika namung sinandhing ingkang putra pun Bambang Swatama menawi wonten lelampan ingkang sinandhang dening paduka Kanjeng Rama tartemtu menika ndadosaken prihatos raos sing manahipun ingkang putra pun Swatama. Rama wonten menapa lan wonten perkawis ingkang kados pundi ingkang ginebeng wonten saklebeting penggalih jengandika Kanjeng Rama Penemban menawi kaperang kawedharing kakathah wonten kababarna nanging menawi wadi tumraping para cantrik para mangyu jejanggan monggo kula dherekaken manjing saklebeting pertapan pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra pun Bambang Swatama. Rama Penemban dhateng sinten malih jengandika Rama Penemban badhe paring dawuh menawi wonten ribet penggalih paduka kejawi dhateng ingkang putra pun Swatama. Menawi wonten kogel kagelan penggalih paduka dhateng Priyagung Ngastina mugi sakmangke mboten kados mekaten menika ingkang paduka Kanjeng Rama tindakaken nanging langkung prayogi menawi tumunten sowan dhateng negari Ngastina lan munjuk atung kersanipun Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana. Menawi ngantos kateman mekaten kinten paduka Rama mangke badhe merengkang dhateng pernatan nalindring Ngastina Prabu Duryudana. Rama Penemban. Anakku Ngger, anakku wong gagah. Anakku wong sentosa Swatama. Nggih, wonten timbalan ing dawuh. Lante panggrahi tamu gagapi marang kahananing wong tuamu aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya Ngger dene ana aturmu ingkang nyuwun priksa marang wong tuamu aku apa to sababe dene Begawan Durna pancen sawetara wektu ora metu saka ing pertapan Sukalima lan aku ora nglakoni seba caos ana negara Ngastina. Wis pirang-pirang candra suwene pancen tak sengaja pancen tak jarak aku ora seba caos ana negara Ngastina. Merga tumrap Begawan Durna nggonku seba caos kelawan negara Ngastina mau mung manut karo rasa pangrasaku. Nuwun sewu. Ingkang dipun pestani nderek dhateng raos pangraosipun Bapa Penemban Durna menika kados pundi? Ngene ya, Ngger. Sing jeneng ati ingkang sumpek ati ora seneng kuwi nadyan tak rewangi seba caos ana negara Ngastina. Mengko tiwas aku ado-ado sowan negara Ngastina. Yen to didangu dening anak Prabu Duryudana aturku ora kepareng nuju prana marang penggalihe. Apa ora malah jeneng aku gawe susah penggaling anak Prabu Ngastina. Kang mangkono kininten Begawan Durna kuwi kinira wong sing ora ngenggoni marang tuane. Inggih. Kejaba saka kuwi Sukalima kuwi bumi perdikan lho Asatama. Sukalima kuwi bumi perdikan tegese Begawan Durna madheka ning Sukalima iku ora kebawa perintah negara ngendi-endi. Ning rasaku merdika. Ya mung emane kamuktaning Begawan Durna kuwi pinaringan dening panjenenganipun Sinuwun Prabu Destarata. Aku dijunjung derajatku. Sri Nugraha Kabriwata minangka dadi guruning para Kurawa.
Mula tumuli aku menyang Kamukten negara Ngastina. Nang yen perkara uripe Begawan Durna kuwi ora kabanta dening sapa-sapa, ora kabanta dening negara Ngastina. Mekaten Peremban. Dadi upama aku rasuwan menyang negara Ngastina kuwi ora dadi perkara apa-apa. Yen to anak Prabu Duryudana ngerti marang kahanan saka lima kene. Mekaten Kanjeng Rama. Iya, Nggih. Menawi tetelu mekaten tumunten sak mangke kula badhe paring nyuwun dawuh. Menapa kenging dados sababipun nggih Paduka Kanjeng Rama boten kepareng sowan dhateng negari Ngastina. Menawi wonten boten-repotipun pertapan sampun ngantos kapenggalih piyambak. Ingkang putra pun swatama sagah mbebantu dhateng Paduka Kanjeng Rama. Sak boten-botenipun ingkang putra nampi sabda pangandika Paduka menapa kedah kula tindakaken kula boten badhe suwala. Nanging kepareng Paduka mbabarana dhateng ingkang putra pun Bambang swatama Kanjeng Rama. Menawi ngantos perkawis menika kapenggalih piyambak tan wandi sak mangke menawi boten kiyat penggalih Paduka Kanjeng Rama tan wurunga namung bebejer dhateng penggalih Paduka ingkang mekasanipun dawahipun dhateng lelampan ingkang boten sae. Dinten samangke kula cumadong dawuh kula aturi paring dawuh ingkang sejatosipun Kanjeng Rama Penemban. Swatama iki wonten dawuh para maju nggih. Maju tak jarwani jati ning lelakoning Begawan Durna iki, Bambang Swatama. Hendra ingkang puspita rum. Siliring samirana bre sekar kadung Bawe raras renaning griya Satama wonten dawuh Rama Perban. Kowe iki anak pendhita kok nggawa erek ra ana batune dikeke wong tuwa. Nyuwun pangapunten wonten ing gembolan kula menika kathah sanget. Lah ya dipilihke cah bagus, cah bagus. Inggih, inggih. Ngene ya Satama wonten dawuh. Sejatine kowe tak kandhani. Nggonipun bapa ora sowan marang negara Ngastina kuwi temene ora kok perkara. Nggonipun bapa kagol kogelan marang priyayi luhur. Negara Ngastina kuwi ora. Apa meneh pun Rama wis jeleh suwita marang negara Ngastina? Ora, nggih, ora. Kowe tak kandhani ya Satama. Tarewangi kaya ngene iki sing tak goleke Kamukten kuwi kowe. Nganti Begawan Durna persasat sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Kadang kala aku kuwi pendhita, ning kudu tumindak elek. Kuwi janjane ora ana sing tak labi kejaba mung kowe cah bagus supaya kowe kuwi iso ngenyam Kamukten duwe derajat lan pangkat. Ewa semono nganti tekan dina iki lah kok ora ana undakane. Inggih. Ning ora bakal kendhat Begawan Durna nggone bakal mbudidaya marang uripmu supaya sesuk yen pun Rama wis ora ana utawa pun Rama kuwi wis keladuk yuswa tegese wis tuwa. Kuwi iso nyawang marang anak. Inggih, mekaten Kanjeng Rama. Saora-orane kowe entuk derajat pangkat marang negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Mula akeh sing padha mestani, Begawan Durna kok pakartine elek. Begawan Durna kok pakartine
Mesti dadi wong sing nglincipi carang papak. Setemene ngene ya Satama. Kabeh mau tak lakoni mergo aku nuruti marang kersaning anak Prabu Duryudana supaya apa ingkang tak tindakake kuwi nuju prana marang penggaling anak Prabu Duryudana. Lah terus apa to sababe nganti tak rewangi tumindak ingkang ora prayoga? Men anak Prabu Duryudana kuwi mirsani yen to aku kuwi ya duwe anak. Mula anakku supaya diangkat derajate minangka nayaka saora-orane Punggawa negara Ngastina. Ning wong semono tekan dina iki lah kok dadi durung ana undhakane apa-apa. Kowe isih dadi abdi ingkang golekake pangan kuda titianing para pangeran pati. Menapa sampun kula lampahi menika lair batus. Kula lampahi boten wonten raos ingkang awel sarta anggrundel saklebeting manahipun ingkang putra pun Swatama. Pancen kudu kaya mengkono, Ger. Kewajiban kuwi ditindakake kanthi apik, kewajiban kuwi ditindakake kanthi becik. Jernyatane wong urip ana ing alam padang kuwi mung 3 perkara. Ya kuwi siji lair, loro netepi kewajiban, ping telune mati. Wis ping cukup kuwi wae, ora ana liyane. Inggih. Lair, wong urip ana ing alam padang kuwi pancen wis pinesti marang kodrate dhewe-dhewe. Bungah susah bejo cilaka, sugih miskin. Kuwi wis cinadang pestine nalika wiwit bocah mau mruca saka guwa garbaning ibune. Bocah iki sesuk dadi wong becik. Bocah iki sesuk dadi wong ala, bocah iki sesuk dadi wong sugih, bocah iki sesuk dadi wong miskin lan sak piturute, kabeh mau wis mesti marang kodrating Wang Mahanasa. Mula dilakoni kanthi ikhlas, dilakoni kanthi tawajuh, syukur bagi ingkang ala iso dadi becik, ingkang ora duwe iso dadi duwe. Kuwi merga saka pambudi dayaning manungsa. Mula manungsa pinaringan akal, budi lan pekerti sarta pikiran. Kuwi kinarya budidaya. Inggih. Kaya ingkang mbok lakoni kuwi, Nger, kowe lair procot saka guwa garbane mbokmu. Tumuli ditinggal ana ing kayuwangan. Kowe tak gendhong alir ngidul tak jak ngemis. Dilalah entuk kamukten. Aku diangkat dadi Narapraja negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi pestine uripmu ya wis pancen kaya ngono kuwi. Inggih. Kalesan sabda pangandika Paduka Kanjeng Rama. Tumuli netepi kewajiban, kewajibane wong urip kuwi apa? Yen pun Rama dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik. Yen kowe dadi abdi, ngabdiya sing apik, ngabdiya sing becik. Yen dadi sawijining nalindra, ya dadi nalindra sing apik, dadi nalindra sing becik nganti sak rampunging kewajiban. Tumuli mengko nek wis rampung kewajibane minangka dadi titahing Gusti ana ing alam padang, mung kari ngenteni tekaning pati sabab wong urip kuwi ngibarate wis tekaning yuswa, tegese wis keladuk yuswa. Kuwi ngibarate kaya dene wong antri kok, Nggih. Mekaten Kanjeng Rama. Lha iya. Mung kari ngenteni pestining Gusti sesuk kapan lan sak piturute. Mula sajroning rampung kewajiban ya kuwi dandan-dandan marang uripe. Dinggo sangu sesuk upama pinundhut marang panguwasaning dat kang murwengdat. Mekaten Kanjeng Rama. Lha nek tumraping ngembok ping saka 5 bapakmu iki kok uripku kaya durung genep. Liripun durung dereng genep kados pundi? Aku wis dadi menungsa. Lair saka guwa garbane ibuku. Tumuli aku pinesti dadi sawijining pendhita. Nadan janjane iki dudu gegayuhanku. Monggo gegayuhaning pun Rama mbiyen iki kepengin dadi satriya ingkang pinunjul ing apa-apa mbrojol ing akerep. Niatku pancen ora ana satra ingkang ngembari marang panguwasaning Kumbayana. Nom-nomane bapakmu mbiyen jenenge Kumbayana. Inggih. Ora ana satra ingkang ngungkuli marang kadidayaning Kumbayana. Nganti tak rewangi suwita marang Pendhita Ngulandara, ya kuwi Begawan Rama Bargawa. Merga nggonku kedanan karo ngelmu kasektening Begawan Rama Bargawa duk nalika semana. Mekaten Kanjeng Rama. Nanging jebul pestining Gusti ora kaya ngono lelakone. Dienggokake bapakmu dadi pendhita. Mekaten. Mula ya kudu tak lakoni lek kudu dadi pendhita iki kanthi becik lan apik. Ning kok jebul lek kudu dadi pendhita iki ya isih rasa gotang. Malah lelakonku nggonku bakal tumuju marang kabrahmanan mau teka ana sawijining bab ingkang mbebangeri, sawijining bab ingkang gawe wirang. Perkawis menapa Kanjeng Rama? Lho nalika aku ketemu karo mbokmu? Inggih. Nek kowe durung ngerti, kowe durung paham. Swatama nalika bapakmu iki arep nyabrang Bengawan nalika semana kuwi wis kebacut sumpah. Monggo aku nek sumpah kuwi wis waton crap-clup. Ora tau tak pikir.
Sapa sing iso nyabrangke aku ana ning Bengawan iki? Nek lanang tak dadekke sedulur, nek wedok tak pek bojo. Tumuli ana wujuding jaran sembrani. Ing medhun ana ing ngarep aku. Mongko jaran mau wedok. Terus tak tumpaki nyabrang Bengawan. Inggih. Jroning nyabrang kuwi setemene ming klakon sak candra nyabrang Bengawan. Nanging gandeng jarane sajake tak tumpaki senenge Raja Majama. Inggih. Nganti le nyabrang ki nganti 7 sasi ora coba. Kekajar ning dhuwur. Oh, nalika semono aku ora krasa ngimpi diladeni Betari Wilutama. Lah kok jebul Betari Wilutama nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata krana nggone laku bedang karo Begawan Wrahaspati. Wekasan disotke dening Sang Hyang Jagat Girinata wujud jaran. Mekaten. Tumuli jaran mau meteng. Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kanane kaya ngapa mudhun ana ing jagat tanah Jawa. Jaran ora gelem tak tinggal, tumuli tak pateni jaran badar ibumu Betari Wilutama nguwatake jabang bayi, ya kowe kuwi Bambang Swatama. Lah ngaten leres kundangipun para tetiyang Sukalima ingkang sami nyebataken kula menika atmajanipun widodari. Bener ning keleke papat. Inggih. Nalika semana keleke papat wong wujud jaran. Nalika semana ibumu nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata. Sawise nglairake kowe ibumu bali marang Kayuwangan, seprene aku urung tau ketemu. Oh, ngantor wae. Nggih. Nggih. Arang-arang ketemu karo ibumu aku Setama. Aku bali turu dheke mangkat. Dheke mulih aku dandan. Pirang-pirang sasi iki rasaku aku kok kaya ora ndek bojo to rasane. Wilutama lho Setama. Inggih. Nalika semana kowe bayi tak gawa goleki marang sedulurku sing aran Sucitra. Tumuli aku mampir ning negara Timpurusa. Tim anapa timbi? Setama iki urung limbukan. Inggih. Ora sampe namu dhewe lek ngomong. Timpurusa. Nalika semono aku tumuli dhaup karo Dewi Krepi. Dewi Krepi. Supaya kowe entuk pangan sambungan. Mergo kowe nalika semono isih bayi. Isih bayi abang ditinggal karo ibumu, si Wilutama. Kowe tak gendong alur kidul, tak titipke sapa-sapa. Pendak-pendak ana wong wadon ingkang melas karo kowe tumuli takon nesepi karo wong wadon mau nganti tekan aku entuk bojo jenenge Dewi Krepi sing umure 10 tahun luwih tuwa tinimbang aku. Oh, cariyosipun ngaten. Lah iya. Tumuli Krepi tak boyong marang Sukalima kene dadi ibumu seprene iki jane kae ibumu sambungan. Ibumu sambungan. Mekaten. Tur jane aku ya ora duwe rasa tresna karo Krepi mung mergo nggonku welas karo kowe. Tumuli Krepi tak pek minangka garwa Sukalima. Lah, Setama, kowe tak kandhani ya. Uripe Begawan Durna kuwi bapakmu ki jane durung komplit, jane durung pas. Tegesipun kados pundi? Mergo aku durung bisa ngrasakake katresnan ingkang sejati. Katresnan ingkang sejati kados pundi? Tegese kudu ana wong wadon ingkang pancen ya ibarate keplok tangan loro. Keplok tangan loro kuwi ya minangka dadi ibumu, ning uga minangka dadi garwaning Begawan Durna. Ta sampun wonten Ibu Krepi. Sawangan to? Ibumu Krepi kae wis ting jleketut ra karo-karuan. Inggih. Nek kowe tak kandhani ya Setama, satemene ana ingkang gumandhul ana ing atining Begawan Durna, ingkang seprene ora bakal iso kelakon tak gayuh. Ning tumrap Begawan Durna, penggayuh mono yen pancen di kantene ati ingkang madhep mantep sarta meminta marang panguwasaning Gusti, tak kira bakal iso kasembatan. Merga ingkang gumlarane jagat kuwi ora ana ingkang ora bisa digayuh. Waton kabeh mau sinartan madhep manteping tekad. Merga tekad kuwi poking karep. Wong sing wis nekat kuwi adat sajun sok lakon. Mekaten. Ning yen ming karep ngono kuwi adat saben isih maju isih mundur. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Rama. Lah kowe tak kandhani ya Setama. Setengah dina iki pun bapa nedeng nenimbang marang penggaying pun bapa. Nggone pun bapa kepengin kagungan garwa
ing mapan ana ing Sukalima ingkang setemene wis ginebeng ana ing telenging atiku sapa ta wong wadon mau nanging ora bakal tak babarake marang sira kula Bambang Swatama ingkang wigati rembuke wong tuwa iki gandeng kowe wis duwe aku wis duwe anak kira-kira piye nek upama pun Rama nglakoni bab ing kaya mengkono mau nyuwun pangapunten menawi menika kagem kabagyanipun paduka Kanjeng Rama kula kantun nderek kersa paduka Kanjeng Rama tenan inggih saestu lahir batin nggih lahir batos tumrapipun ingkang putrapun Swatama swarganipun tiyang sepuh menika menawi anak saged bangun miturut dhateng kersanipun tiyang sepuh mboten badhe badal dhateng kersanipun tiyang sepuh saha damel kabagyanipun tiyang sepuh menika tumrap kula sawijining pisungsung ingkang ageng tumraping tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Penembanduna. Oh, syukur Satama, syukur. Malah menawi sak mangke Kanjeng Rama kersa paring dawuh wanita pundi ingkang dados lenging penggalih paduka. Kula aturi paring dawuh ingkang putra Bambang Sumatama ingkang saged ndodhaka rinipun nginang gambir lan suruhipun badhe kula lamar tiyang menika kala wau tumunten kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Rama. Supados samangke piguna gesangipun ingkang putra pun Bambang Swatama. Oh, lho. Kenthos malu gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Syukur nggih yen to pikiranmu kaya ngono kuwi pun bapa seneng banget. Ning perkara iki kowe aja melu-melu ya Swatama. Iki tak lakonane dhewe, iki tak tanggunge dhewe. Bab perkara ingkang tak simpen ana ing atiku iki aja nganti kawanguran dening sapa wae. Mengko kabeh padha ngerti yen to wis kelakon penjanganing Begawan Dana. Wis ngono wae cukup. Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Watone kowe wis sanyarujuki apa dadi karepe Begawan Dana. Aku wis seneng banget kok Satama, aku wis seneng banget. Kelodhangan nggonku sak pejagong karo anak lanang wis kelakon. Merga pirang-pirang dina tak jongko-jongko. Nanging kowe isih akeh gawean iki kudu mbok rampungake. Lah dina iki titiwayane mangsa kala aku iso ketemu karo kowe. Ana ing kene aku iso ngandhake karepaning wong tuwa. Tumuli kowe nyarujuki. Oh, tumrap aku wis dadi kasuwarganing wong tuwa, Satama. Wis dadi kasuwarganing wong tuwa. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngraken awang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya kurta kura reka kiri ro nanggana magawe gelari wang-wang Didemadyaning pertapaning Sukalima nalika semanten wanter sabdanipun Begawan Durna tinampi ingkang putra Bambang Swatama dadosaken tintrimadyaning pertapan Sukalima nadyan kathah sanggaring para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya mangarsama parandene datan wonten ingkang samya nyabawa kaperbawan pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna nglenggahi kanyung minangka wardu kanyut ujana menggantir wadu cara mangecok nah durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba samya alok yantana priyagung ing rawuh wonten pertapan Sukalima tansanes kejawi namung Pepatih Ngastina Arkana Patih Haryasena kadhekaken Raden Dursasana minggah madaning pertapan Sukalima karya cingak sangganing para cantrik mangkon mbeng para kawula kanca piyana daya minggir dalu dalan
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ambreganggeng awita denceng-dencengan gondhong pleguduk sualu gembol semarante hawela satama wonten timbalan urung menemban. Lah kok dadi ndara dasih? Omongnya dadi pirembukane awake dhewe. Lagi wae kowe matur ngrangsanipun Rama yen aku ora sowan marang negara Ngastina. Kan kurunga iki mengko dadi penggalianing para priagung negara Ngastina. Lah kok iki Adipati Harya Sengguni ingkang sowan ana ing Sokalima ingkang rawuh ana ing pertapan Sokalima. Mbok menawi menika beto dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Duryudana Kanjeng Rama kedah ingkang atos-atos anggenipun paring pangandikan dhateng Gusti kula Rekanapati Harya Sengguni. Oh iya nggih cah bagus. Prayogan luwih dhisik nggonmu ngabiyantara. Lho sampun boten kirang prayogi. Dipatih padha raja sapraptamu, Dik. Adipati Harya Sengguni. Iya Kakang Penemban. Slamet tekaku ora ana sewiji apa Kakang Penemban Durna aku ngaturke bektiku katur ya Kakang. Oh iya tak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya Di ndak gegem dadiake jimat paribeh prayoga nggonmu lenggah ning pertapan Sokalima. Iya Kakang Penemban Durna kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing pertapan Sokalima. Oh Dursasana kowe padha harja anakku Dursasana. Wah nggih Bapa Penemban blujeng ning sambi kala sowan kula tebih saking Rupeda. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Dursasana tak tampa. Pangestuku tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Paringi pangestu paduka awahana kabagyaning gesang kula. Bapa Penemban Dursasana iya prayogana dhisik ngono ngadhep ana ing ngarsane wong tuamu Begawan Durna. Aku pengen sarembuk karo Adipati Harya Sengguni. Kula semanggaken Bapa Penemban. Dik Pate. Piye Kakang? Ana apa njanur gunung kadingaren? Lah kok dadi Adipati Harya Sengguni rawuh ana ing pertapan Sokalima. Yen pancen saka karepmu dhewe apa gatine apa? Nanging yen pancen diutus dening anak Prabu Duryudana, apa dawuh pengendikaning anak Prabu Ngastina? Mara gake Adipati tak paringi kamardikan supaya paring mangandikan ana ing pertapan Sokalima iki. Iya. Matur nuwun ya Kakang. Padha-padha ora apa-apa. Ingkang sepisan aku ngaturke bekti katur ngersaning Kakang Durna. Dene ndungkap angka 2 pancen kepara nyata yen to sowan kuwi iki ora saka karepku dhewe. Lan aku percaya Kakang Penemban kuwi pandhita ingkang lantip panggraitane mesti wis isa maca karo batine adimu lanang Sengguni. Ning luwih prayoga lamun kowe mblabari kok, Dik. Mblabari apa wigatine? Oh ngono. Iya. Supaya luwih cetha merga panerka panyakra bawa sarta nggonku bakal maca marang gelagating atimu mau durung karuan jumbuh karo sediamu. Oh iya, yen pancen ngono aku tak matur. Iya, gage matura. Ngene ya Kakang. Sejatine praptaku diutus dening anak Prabu Duryudana
kinenanjihake marang Kakang Penemban Durna. Ingkang wis watara suwene sak candra iki Kakang Penemban Durna ora keparang sowan ana negara Ngastina. Kuwi dadi pitakonane anak Prabu Ngastina, dadi penggaliane anak Prabu Ngastina. Kang, sampeyane kudune ngrumangsani yen Kakang Penemban kuwi urip ana ing negara Ngastina, ana ing pengayomane anak Prabu Ngastina. Panjenengan diparingi pengayoman, panjenengan diparingi penguripan, panjenengan diparingi derajat pangkat lan kelungguhan dening anak Prabu Ngastina. Ning kok nganti teka dina iki sampeyan ora kersa suwane negara Ngastina kuwi sebabe apa? Yen pancen ana pangendikaning anak Prabu ingkang gawe kogel kagelan atine Kakang Penemban Durna digenahke supaya mengko entuk dalan ingkang padhang. Yen to pancen Kakang Penemban Durna kuwi kurang nggone ngenyam derajat lan pangkat, anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku, Kakang Penemban Durna kinten munjuk atur kepingin derajat pangkat apa. Yen bondo donya saka 5 kene kurang akeh, anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku bakal diparingi sak cukupe yen perlu turah saka keparenge Kakang Penemban Durna. Yen ana perkara liyane tumuli paringa dawuh Kang, Kakang Penemban Durna aja kaya ngono. Kok terus ora suwane negara Ngastina kuwi dadi penggalianing para priyagung, dadi penggalianing para sepuh lho Kakang Penemban. Ngono ya, Dik? Iya. Ya, tak wangsuli mbaka siji. Apa sing dadi pengendikaning Adipati Harya Sengkuni? Ya Kakang Penemban Durna. Kok sik yen Adipati Harya Sengkuni kuwi ngendikake kamukten sarta derajat pangkat ingkang ndak rasakake dina iki saka peparinge anak Prabu Ngastina. Oh, kowe kleru lho, Di, kleru. Kowe salah. Salahku nggo napa? Iki kabeh dudu peparingane Sinuhun Prabu Duryudana. Nanging iki peparingane ya kuwi Sinuhun Prabu Dastarata duk nalika semana. Salengsaning Prabu Dastarata ingkang gumanti kepraban ana ing negara Ngastina kuwi putrane Pambayun ya kuwi anak Prabu Kurupati ya Jaka Pitana ya Duryudana saiki kuwi. Dadi nek upama sampeyan ngendikake kamukten derajat pangkat sing diparingake marang Begawan Durna kuwi saka anak Prabu Duryudana. Oh, nuwun sewu ya, Di, nuwun sewu. Perlu dikaji ulang. Mbok rasa aeng-aeng Kang ngomongan. Perlu tak teliti dhisik merga kuwi sing maringi anak Prabu utawa Sinuhun Prabu Dastarata. Iya, ya wis. Nek aku salah aku nyuwun ngapura. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ming tak benerke kok aja nganti kowe duwe penemu yen kamukten sing tak rasake iki peparingan anak Prabu Duryudana. Oh, dudu. Ya mong aku wis kebacut suwi to marang negara Ngastina. Sapa wae sing dadi ratu negara Ngastina kuwi dadi sesembahanku. Iya. Ning perlu dijejekake bab perkara le paring kamukten marang Begawan Durna kuwi dudu anak Prabu Duryudana ning anak Sinuhun Prabu Dastarata. Ya. Ingkang angka loro apa ana priyagung Ngastina ingkang gawe kogel kagelan atiku. Nuwun sewu ya, Dik. Lek wis rawuh karo wong Ngastina kuwi wis tetaunan, wis puluhan taun. Dadi aku wis apal lambe atining piyai-piyai Ngastina kuwi wis apal. Yen digagas tenanan pancen pengendikaning piyai-piyai Ngastina kuwi kadang kala sok natoni ning ati, sok gawe ora penak ana ing ati. Nanging jebul kabeh mau wis dadi pakulinan, kabeh mau wis dadi saben dinan. Tegese wis dilakoni saben dinane. Mula aku kudu tetek tangguh-tanggon yen to rembugan karo piyai luhur negara Ngastina ingkang tanpa tedeng aling-aling upama ngluputke kancane ya cobloko didumuk ning arep rai. Ngono kuwi wis biasa wis kelakon. Iya. Dadi aku wis kulino yen to ngadepi karo piyai luhur negara Ngastina. Upama aku dikarani kurang nggone duweni probaya. Oh, Cik Pati nuwun sewu. Nuwun sewu lho, Di. Aku tak takon karo sampeyan jane probaya iki dienggo ngapa to? Probaya iki dienggo ngapa? Bondo donya iki dienggo ngapa? Ditumpuk asundha langit, nek wis ditinggal mati ora bakal ana kocapane apa-apa. Pol-pole dijarah kanca-kancane kuwi. Iya. Upama numpuk brana picis, numpuk barang sing kerta ajine gedhe. Ning upama engko dipundhut panguwasaning Gusti, wis ora bakal duweni piye-piye. Mula tumrap Begawan Durna, brana picis probaya derajat pangkat ki tumrap aku mung sampiran. Kuwi mung kadonyan.
Upama ora kuat kegonan derajat pangkat, bondo donya lan kelungguhan. Wong mesti mau mas salin seringat kuwi wis biasane kaya ngono. Mula aku bab perkara bondo donya kuwi ora tak oyak banget kok, Dik. Bab perkara derajat pangkat ki ora tak oyak banget. Upama Begawan Durna ki derajat pangkate wis tekan pendhita, ya wis pendhita iki tak lakonani kanthi apik. Upama bondo donyaku ki ming semene, ya wis tak cakne keng kanthi becik ingkang kanthi apik. Ora bakal ngangah-angah, aku golek bayar sing luwih akeh, aku golek bayar sing luwih gedhe. Tumuli aku suwita marang negara liya saliyane negara Ngastina. Oh, kuwi dudu wacake Begawan Durna. Nah, eneng kene iki kowe kudu iso ngonceki sipate Begawan Durna ingkang sejati iki kaya ngapa. Aja tok anggap pendak-pendak ana negara Ngastina aku tumindak elek, pendak-pendak negara Ngastina aku tumindak ingkang lereke marang ora babakan kautaman. Kabeh mau mung samudana, Dik. Ning sejatine putih sucine Begawan Durna ki ya ana saka lima kaya ngene iki. Mula kowe sok dolan mrene ben ketularan lepo putih atimu. Ya. Ya Kakang dadi dudu perkara bondo donya, dudu perkara derajat pangkat. Dudu perkara kuwi. Apa perkara Kakang kepengin duwe derajat sing luwih dhuwur? Ra wis tak dadekke siji rembug marep ngau to. Derajat pangkat kadonyan iki dienggo apa? Kuwi dudu bab sing wigati tumraping Begawan Durna. Ning sejatine ngene ya, Di. Aku kuwi duwe gegayuhan. Ya mung gegayuhanku kuwi ora aja nganti kawanguran dening sapa wae. Gegayanku kuwi aja dingerteni dening sapa wae. Iki sing tak simpen ana ing jroning atiku sing jero. Nadyan anakku Satama wae ora tak paringi dawuh. Aja meneh kok wong liya. Sik. Sampeyan paring dawuh kaya ngono kuwi nek ngono nganggep karo aku wong liya. Lho, lek udu wong liya piye? Wong kowe karo aku ketemune ya duk nalika ana lakon Lengatala. Tumuli aku njupuk Lengatala saka sumur upas. Kanthi aku ngrakit sukep dom-doman, tak lebokake jroning sumur, wekasan gendaka iso tak junjung. Terus kowe ngrangkul aku, mbok anggap aku wong pinter, mbok anggap aku wong sing sekti. Tumuli aku diparingi derajat banget karo Sang Dastarata. Tegese kowe karo aku ki ora ana sambung getih apa-apa. Kowe karo aku ki mung kanca, ning mergo banget nggone raket, tumuli manjing dadi sedulur. Kowe karo aku ki dudu sanak kadang dudu rowang, ya mung padha-padha mukti nang negara Ngastina. Oh, ngono ta. Dadi yen ngono saiki ketok banget nek Kakang Durna kuwi ora nganggep aku sedulur. Kok sik dadi sing dianggep sedulur ki yen ana garising getih utawa turuning daging, ana sambunging getih sambunging daging kuwi dianggep sedulur. Ning yen kaya aku karo sampeyan kuwi kanca, ning ya kala mangsane kanca iso dadi sedulur, sedulur iso dadi mungsuh, kuwi pirang-pirang. Ning tak jaluk aja nganti banget entrane nggone awake dhewe nggone sambung pasdurunan iki iso dadi mungsuh. Aja dilanggengke ya Dik Patih. Ning sagedhakan iki kok atiku rada ora penak. Lho, kok ora penak sebabe? Pangendikane Kakang sing ngandhaki yen to Sengguni karo Durna kuwi ora ana sambung getih, ora ana sambung daging. Tumuli Kakang nganggep yen to aku kuwi kanca. Upama kowe tak anggap kanca apa kira-kira atimu lara? Ora perkara lara, ning gronjal atiku. Adi aspal. Perkara gronjale kok bingung. Wis ora, iki rembug wong tuwa. Iya iki rembug wong tuwa. Gronjal atiku seprono sepene aku nganggep karo Kakang kuwi sedulur, ning jebul Kakang ora nganggep karo aku kuwi sedulur. Lho, penganggepe iki aja dipeksa. Penganggep menungso siji-sijine iki aja dipeksa lho, Dik Patih. Upama kowe nganggep aku sedulur, monggo ora apa-apa. Aku seneng, aku matur nuwun. Ning kowe aja meksa karo aku, kowe tak anggap sedulur. Ati iki merdika. Ora dikuasai dening sapa wae. Atiku ya butuh kamardikan, atimu ya duwe kamardikan. Mulane ana penganggep tumrap Begawan Durna marang kowe, aja mbok peksa. Nek kowe nganggep aku sedulur apa-apa, ning aku nganggep karo kowe kanca, ya aja mbok peksa aku. Kowe dadi sedulurku. Iya. Bener ora? Iya bener Kakang, iya. Ya, terus saiki ngene. Kakang arep kersa sowan ning Ngastina sok kapan? Nek pancen panjenengan wis nemtokake dinane kapan, pasiwakan arep sowan, ya tak jaluk sowan. Nek Kakang ora arep sowan, tekan sok kapan, kula ndak aturi paring pangandikan. Ning nek Kakang iki mengko tak suwuni priksa tetep ora kepengin sowan, ya nuwun sewu. Aku arep matur karo anak Prabu Duryudana nek Kakang tak anggap merengkang saka pernatan negara Ngastina.
wong sing merengkang saka pernatan saka negara Ngastina kuwi bakal nampa paukuman. Mula aku ora nyawang panjenengan kuwi sapa. Tur sampeyan wis paring dawuh karo aku nek kula karo sampeyan iku ming kanca, mula aja lara penggalihmu. Nek aku kepeksa ngrangket karo Kakang Penemban Durna, tak aturake marang Sinuwun Prabu Ngastina ingkang wigati pan sampeyan nampa pidana merga sampeyan wis ora nindakake kewajiban minangka antara praja negara Ngastina lan ingkang wigati sampeyan wis ora kersa sowan ana negara Ngastina. Tak anggep sampeyan bakal mbadal dawing anak Prabu Ngastina Kakang Penemban Durna. Durna ina panalingane majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ing lara tenan to. Aku ki wis tak kalang-kalang lho Dik, lek kurembugan karo kowe ki aja nganti nyocok karo atimu. Merga kabeh-kabeh padha apal, kabeh-kabeh padha ngerti yen to wateke Patih Semur iki pancen kaya ngono kuwi. Nanging jebul isih mesa. Kowe nibake pangandikan ingkang lereke bakal meksa karo Begawan Durna. Kowe nibake pangandikan ingkang semune kowe medeni girigoda karo atiku. Oh, Dipatih, Dipatih. Aku kuwi wis matur to, Di, saka lima iki merdika. Saka lima iki bumi perdikan dudu kebawa keperintah negara ngendi wae. Dene aku swita dening anak Prabu Duryudana kuwi janjane aku mung nerosake marang pangandikaning Sinuwun Prabu Dastarata ingkang kudu tansah setya tuhu marang Nalendra Ngastina. Sapa ingkang dadi Nalendra? Aku wis ngethoke dawuh. Aku mung kepengin ngaso sawetara tak mapan ning pertapan Sokalima jer aku ya ndek kewajiban mulang marang para cantrik-cantrikku, mulang marang para abdi-abdiku kabeh. Neng pendak-pendak aku mesti kudu sowan negara Ngastina. Dik, sing jeneng manungsa kuwi duwe perkara lho. Sing jeneng manungsa kuwi mesti duwe bab ingkang dadi pepinginaning manungsa mau. Mula pendak-pendak duwe pepinginan ya kudu diupati lan dibudidaya supaya iso kelakon. Nek aku lagi kahanane kaya ngene iki aja mbok peksa to, Di, aja mbok peksa. Nek kowe meksa karo Begawan Durna kuwi tegese kowe mbondo marang kamardikaning Begawan Durna. Ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Mung aku nyuwun dawuh Kakang Durna li arep sowan sok kapan. Perkara sok kapan kuwi durung winentu ing wektu. Yen ngono durung winantu ing wektu, tegese Kakang Penemban Durna ora kersa sowan ing negara Ngastina. Lho, aku ora matur yen to aku ora kersa sowan ing negara Ngastina lho. Jeneng anak Prabu Duryudana kuwi sesembahanku. Nek sampeyan ngaku sembahan anak Prabu Duryudana kuwi sembahan sampeyan, kudune sampeyan kersa sowan teng negara Ngastina. Perkara sowan kuwi wektune manut karo rasaku. Yen aku karep sowan mesti bakal sowan. Yen aku ora karep sowan mesti ora bakal sowan. Yen ngono Kakang merengkang saka pernatan hukum negara Ngastina. Aja mbok anggap aku merengkang marang pernatan hukum negara Ngastina. Ora usah dadak kakehan gunem tanpa guna. Nek sampeyan merengkang pernatan hukum negara Ngastina, kula wis nggawa sata Kurawa lho, Kang. Saguh meksa karo Kakang Penemban Durna supaya sowan ana negara Ngastina. Lho, kok lho kok modal pemaksaan ki piye ta iki? Ora kaya ngono kuwi lho, Dik Patih. Kowe karo aku iki padha-padha nara praja negara Ngastina iki mengko nek nganti dadi gegeran. Apa ora padha seneng king padha nyawang yen to wong-wong Ngastina padha bentasirah, padha regejegan dhewe. Wis ora peduli. Kuwase Kakang gelem sowan negara Ngastina apa ora? Ora gelem sowan aja takon dosa. Aku ingkang bakal meksa karo Kakang Penemban Durna yen perlu Kurawa ingkang bakal jiat karo Kakang Penemban Durna. Lho, apa dianggep aku ora duwe jago napa piye? Nuwun sewu, para Kinopati. Rama Penemban Durna menika tiyang sepuh kula. Menawi Kinopati badhe jiat dhateng Rama Penemban Durna, kula nuwun sewu. Anake lanang ora trima. Iya, ya aku wis ngerti Kak Satama. Sinam pancen tak jontrot ucap kaya ngene, pancen niatku supaya kowe kuwi rumangsa dadi anake Begawan Durna. Nek bapakmu tak rudha paripeksa kira-kira anake lanang bakal murina apa ora? Kula menika anakipun Begawan Durna menawi jenengan badhe meksa dhateng Begawan Durna, langkung-langkung pepundhen kula Raden Kurawa, Pangeran Pati Negari Ngastina.
badhe meksa dhateng Rama Prambadana kula ingkang boten trima. Wah, Satama. Kowe iki mengabdi arwani karo Pangeran Pati sarta nggo menange apa? Nyuwun pangapunten Raden. Sampun ngantos ngembe dhateng kula. Giri Lusi jalma tan kena knira. Sampun kulina ngempuke watu ngatoske banyu. Ning kula aturi nyawang dhateng blegering Aswatama. Aswatama menika anak Begawan Durna. Ning nganti Aswatama kalah karo para Sata Kurawa tak entengake patine Bambang Swata. Wah, jiyat larak metu napa saja. Ngandel ora? Iki to karepmu, Dik Pate. Kok ngene iki to karepmu? Pendak-pendak tekan ngendi-endi kowe iki mesti gawe geger. Pendak-pendak tekan papan ngendi wae kono glibete Sengkuni mesti gawe rame. Oh, mbok yo tak lereni to Sengkuni. Mbok yo tak lereni kowe iki arep golek apa to aku tak takon. Wong setemene nek aku dikeparengake mbatang atimu. Anak Prabu Duryudana ora ngersakake dadine Pancakara. Meng kepengin nanjeke karo aku. Ning pendak-pendak kowe iki Narapraja sing seneng nambahi dawuhing ratu, sing seneng ngenggokke dawuhing ratu. Mula ora aneh yen to negara Ngastina kaya ngono kae ora tentrem, negara Ngastina kuwi ora ayem. Merga Naraprajane seneng ngenggokke marang parentahing ratu, Naraprajane seneng nambahi parentahing ratu. Ingkang satemene kabeh mau ora kudu dilakoni kok, Di. Sampeyan gelem neng Ngastina apa mboten? Kowe gelem tekan Ngastina apa ora, Kakang Tuna? Lho, kowe kok njur kaya ngono ki ngapa ta? Saiki ngene. Anakmu wis dicoba gelut karo Kurawa. Nek pancen sampean ora gelem tekan negara Ngastina, iki aku engko sing ngruda paripeksa karo sampean. Nek perlu tak tantang ijen padha ijen. Sengkuni. Kowe iki wong gerang lho, Di. Aku ki ya wong tuwa. Wah, lah kok kaya ngono to. Aku mah ngladeni karo kowe. Kowe ora sak traju, ora sak babak karo Begawan Durna. Aku nek takon ngladeni karo nggonmu duwe tumindak kaya ngono ki aku ora sago. Tegese kowe wong jireh. Jireh dengkulmu mlacat kuwi. Apa ngerti Begawan Durna ki wong jireh? Wah, Begawan Durna ki wong kendel. Begawan Durna Kumbayana kuwi nalika enome ora ana sing tak wedeni. Nyatane tak tantang sampeyan gelem nang negara Ngastina, nek ora gelem tak jak gelut, nek pancen gelem negut teksuwan nang Ngastina, ayo tak derekake. Iki durung wancine, Dik Pate, aku isih duwe gegayuhan, tegese sampeyan ora gelem mangkat. Kula ora gelem mangkat, mboten kok ora gelem, ning durung wancine. Ora sah kakehan gunung tanpa guna. Nek ora gelem mangkat lakon tak rudha paripeksa. Dik Pate, ora sah dak-dik. Kula dudu sedulur sampeyan, kula ming kanca sampeyan. Ora usah dadak nyebut dik dina iki. Pokoke sampeyan gelem tekan negara Ngastina apa mboten? Ora gelem tak rudha paripeksa. Oh, lah dalah, kowe iki pancen ora kena dikandhani kok Sengkuni. Ayo, nek pancen kowe nantang karo Begawan Durna, ungalke dadaku. Apa mbok kira aku wong jiring ngete wedi mati? Apa kira aku wong cepete? Apa mbok kira aku pendhita loro saudan telu saurupan? Nek nganti kowe arep jajal karo Begawan Durna, aku kalah karo kowe. Aku nyembah dramamu 20 taun. Metu njaba. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelarira wang wala dalah Swatama marang kadhak ora ngerti tata krama ing atase aku ki bendaramu.
Kowe ming derajate ngabdi aku Pangeran Pati lah kok ora tata krama ning ngareping Surtayu. Tak gawe tata krama. Yen pancen kula mung arep gawe geger kanan Sukalima, Swatama ing ora nrimakake. Jeriki aku mbelani kelawan Kanjeng Rama. Yen ngono kowe dadi palang para sata kula kene bakal mboyong kalawan bapakmu. Apa abamu Raden Surtayu? Ayo boyongen Rama Penemban Durna lamun iso nglangkahi bathange Swatama. Wah, ora minggat tebak darawene marganing patimu Singalena prapting lalis Raden Surtayu.
Catama. Raden Durmagati. Cacanane kula tekan kene iki ora kepengin gawe kiclo. Ora kepengin gawe lame. Niate apik mung kepengin mboyong bapakmu Begawan Durna supaya gelem cuwan maneh ning negara Ngastina. Ora nglilwake. Dawuhing Koko Prabu Duryudana, jalalan. Malah ngunekke aku jaranan. Ola. Jalalan. Jalaran-jalaran. Nek nganti bapakmu Begawan Durna ki gak cuwane ning Gala Ngastina mengko ndak dilalani sing olah-olah karo para kawula lan para punggawa Nayaka lan Sentana ning Gala Ngastina. Aku percaya kowe wong ampuh. Aku percaya kowe wong digdaya merga kowe putra Begawan Durna ning sadadili. Kowe iki abdi. Kowe iki mung batule para pengilan pati. Ora ana ing atase batul kok mala karo juragan iki ora ana. Nek juragane apik, juragane becik, ora gawe geger, mesti aku ngajeni. Ning gandeng juragane wong elek, arep mengso karo wong tuaku. Apa dikira swata wedi karo para sata Kurawayu jajal. Anak Begawan Durna ora iso ngobrak-abrik barisan Ngastina aja dundang Bambang Swatama. Dadi cethane kowe ngeyel. Mesti wae aku ora bakal nglilakake Begawan Durna dipeksa dening para sata Kurawa. Lah pancen wis lumut diajeni. Angel digawe becik. Nek pancen kaya ngono ya nyuwun ngapura nek aku kepeksa tegel karo kowe. Kowe iso ngalahke Cultayu, iso ngalahke Kaltomalma, nek Durmagati aja disawang mlipat siji. Tegese kuwi dipandang sebelah mata. Kowe arep ngopo? Kowe mica menang kalaku bumi langit tangkep sing dadi nyatane. Iki melganing patimu bangga tak ayoni Raden Durmagati. Modal. Pecah jajamu. Yo piye awak. Tak pendeta Durna. Nyelip man. Nyelip piye? Kudune sing ngomong pertama Cultayu ning gandeng kula tiba. Teng alepe nggih kula antri yang pertama. Ya. Mungsumu sapa? Catama, ternyata Catama niku mboten kaya nek perang melu Kulawa. Lah piye to? Kula tengene nek menang melu Kulawa niku ya kalahan. Ning ora kaya bengi iku kok ampuhe kegila-gila. Wangune wis dinahi jaya kawijayan karo bapakne. Kula jotos gak apa-apa. Rambut kula dicandak, dijungkilke gebuk sakayange nggen jodo, Man. Kula cuma nggaken, Man. Ya. Alah. Satama batur kowe juragan kalah karo batur. Nah aku isin. Kula kok biasa, Man. Ra isin. Ijen gone ngendi nek nyatane kalah kok dadak ijen-ijen barang ki? Kalah ya kalah, mundur teratul. Rasa muncul. Kula iki mongso kula ajeng menang kalau sapa to, Man? Lah aku dhewe ya ora ngerti pun gagasan. Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah. Mungsuh Petruk kalah. Mungsuh Bagong diajal. Niki mungsuh Acatama niku biasane melu Kulawa. Ning gandeng critane Acatama kudu konflik. Waduh. Kalau Kulawa mula dadi pelang. Batin kula wau lho, Man. Catama mesti kalah. Ha kok Kulawa sing doblak-ablik. Jiger. Ala dene lenatah nglekoso. Le gawe wayang nganti sasen-sasen ming kalahan.
percuma mah. Wablak apa kaya ngono. Durmagati putus asa saja ini. Mangkel kula. Dinten-teni bola-bali. Niku ora barang mula lho, Man. Yen nukoke gape yo larang. Lha ngecat nganten iki yo larang, kulite yo larang. Balang-balang kok ora tau menang ki ngono ku coba mbok yo cekali-cali gawe lakon sing Durmagati ngelol. Apa? Ngelol. Nyeli. Hah? Nyeli. Nyeline sapa? Pokoke nglakon ngoten lho, Man, kalah terus jan jengkel. Temudi-mudi anggere metu menggo geguyonan karo dolop-dolop. Ngarake ati pokoke. Apa nyatane ya kalah tenan kok ya. Kalah karo menang ki ora kok perkara le gawe kowe lan sak piturute iki ora. Kalah karo menang perkara pambudidayamu. Maksude iki wis ditata nang kothak bayang ya meta-metu. lha niku nek metu pican ora trima ya. Lus tegese pambudidaya iki kowe iki ya duwe jaya kawijayan. Kowe iki ya duwe ketrampilan, ditokke. Ora perang kok ming ngantem. Bar ngantem diantem nglekar, diampet. Mungsuh ngantem ki diampet men ketok nek ora lara. Nek ora lara mungsuhe mikir, aduh tak antem kok ora apa-apa, mesti wong ampuh. Kowe nek dantem pisane gletak mbebeki le sambat ngaruwara. lolo tenan ya, Man. Lha niku omong ngapusine, lolo ya lolo nek ora ya ora. Tiwas ngampet ora lolo pindhane nglekal. Ora cadal sing ngucung sapa? Moko teng pepelangan. Napa kula tau pesen ambulan? Deleng tau. Sampeyan niku pate ora nggo pikiran. Wong waton omong, waton lekop. Dengkulmu melocot kira. Sapa sing arep maju? Susah aku malah ini. Anggere Kurawa Kartomarma Surtayu Durmagati wis maju, aku alok mesti sing bengok wait kuwi mesti. Wait. Citun. Arep maju apa? Nenek selo. Wis ora ana sing maju ka lho. Nek arep maju mrene ya. Ngapa tangane ngene iki? Mo susura mrata jaya mrata, Man. Nek nganti sor tayu kalah. Kakak Kartomarma kalah. Durmagati kalah. Ampun disamul anu. Ampun disawang ngenteng Citraksi, Man. Ya. Mung suwe. Asatama mbetengi bapakne. Bapakne ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Satama sing nesu. Aswatama. Anak Pendhita Durna. Kok Kurawa mundur? Kalah kabeh. Edian Sasatama mesti ngempake Aji Jaya Kawijayan. Lah iya. Tantang nek wani ditantang. Aswatama. Aswa. Ora asuwa. Aswa. Aswatama. Nah, kowe aja gleleng. Iso ngalahke para sastra Kurawa, Surtayu Kartomarma, Durmagati, aja gem belo sisiramu gleleng papa panu kadas kurap. pacakmu iki Harya Cibinong. Citraksi ingkang keduga kelakon nyanyi nyangking sisi
Sirina. Sirahmu. Wis Dit rasa omong aku melu tratapan. Aku ki melu ngampet ambegan nek ngomong coba saiki ngene. Kowe iki nek ngomong mbok alon, sareh. Ora usah kesusu, alon sareh. Kowe iki lek kami sosolon mergo kesusu-susu. Coba alon. Asatama. Nah. Kok kowe aja gleleng Asatama. Iki Harya Citraksi. Ora kelakon mati dening aku derajat apa kowe Asatama? Lah kene iso lancar. Apa-apa disogok. Dengkulmu ora. Wis ngono terus wae. Le omong rasah dadak seru-seru ndak kami sosolen. Hayo, Raden Citraksi, mrene yo. Edan. Kok Sareh. Rasa emosi sareh. Kok kowe nantang aku. Kok ketoke kaya ora serem ya, Dit? Wong arep gelut kok alon-alon. Lah. Aku kudune iki iki. Ora minggat. Tak cangkeng siramu dadi bantul Praja Taman Sari. Banten. Banten. Sir Mondele kapang sir Mondele. Sirno Margalayu Laksmana. Monggo nggawa plinteng tak plinteng biasa. Wis li omong ting pecotot. Isih nabrak wong tuwa. Anggere kalah tak kepruk watu sirahe. Mangkelake. Loh, gamelane kok mandek. Ayo aku diringi. Gamelane kok artis ora diringi kaya sepi arep perang kok nyenyet iki maksude piye? Raden Citraksi. Dada dasar kepara nyata. Teko-teko kok jengklit barang. Ngetoke nek tau main ketoprak. Tahu dadi bolo dupak ketoprak. Satama. Kono baran. Kok kowe ora basa? Kowe meng abdi aku Bendara. Lah kok kowe ora basa karo aku? Begawan Durna tak basa anu tak boyong ning negara Ngastina. Iso mboyong wong tuaku waton iso mecah dadane Asatama. Pira? Piye? Mecah dadane Asatama. Wewe lah dalah. Edan sesumbarmu kok kaya wani dilat Persiabang kok kaya wani mecah beng-beng. Wesi gligen. Kelakon mati dening aku kowe ketiban tangane Harya Citraksi tinjung akhirat. Mur maju jajalan legane atiku. Dibantangane Asatama ora pecah dadi loro sirahmu. Aja tundang Asatama. Tenane. Kurang percaya jajal apa piye? Jajal nek ukurane pas. Ora masalah nek lobo ora dadi ora sida tuku. Kowe tekan kene arep kokean gunung tanpa guna. Nglabur kowe. Ngelabrak Kowe. Ketiban tangan pecah dadamu. Ayo coba. Dicoba rasa gugam lan sik. Iya. Mesake kanca-kanca. Iya. Manut karo. Capeng Kok cawet. Sorry arang kleru kok. Ora mati dening aku derajat apa?
Kudus kowe, mutar. Wilaleno aku. Ngantem makbet. Aja ndok kowe ketantem aja endoke edian. Wis jan ra kena. Wus. Padak ora iso pentak. Pokoke ora kena ngantem aku kowe. Motor. Motor kowe. Hut. Wah. Ngendani kowe keparat. Ben mbok nganti tugel bocoke. Wah! Wah cikul. Waduh. Wah! What? Waduh. Terima kasih. Terus ora. Wis cukup semene wae. Cukup sekian saja. Piye Cit kok meng sedelo? Kowe iki ngopo e? Gunggung lega-lega man. Lha kula wis nyeketeng tangane jebul ra sida ngantem mbangane kram kula antepke sampean. Iya. Maaf. Nyuwun ngapura. Wis mundur kono. Mundur. Sesotomu ampuh tenan. Sesotomu ampuh tenan. Kula anu nggendodho sepisan gletak kaping pindho mboten rasa. Kula candhak sirahe kula gejog lemah dilek. Terus lajeng kula tendang niku endah edan to. Oh, kula kepleset. Ning ra apa-apa to? Mboten apa-apa. Ame kepleset to. Ha iya. Bareng niku dianu sira kula dies gletak candhak sira wah ora kan. Heeh. Sing terakhir mbangane kula ora iso ngantem sapa wae sing ketok klebu sampean. Oh. Cit. Nun. Kok kembaramu ora tau metu ki ngapa to? Lah pripun ditokke apa? Ya ditokke. Citraksi, Citraksa. Coba Citraksa kon metu. Citraksa. Kula paman. Rumangsaku kembar kok bedane adoh banget lho. Sing siji cenanangan kaya maling, sing siji halus ning suarane kaya wong arep modar. Citraksa. Kula paman. Maju ora? Nek kula maju sing kiper sapa? Halus ning marai lara ya iki. Maju perang. Mboten paman. Lar nendi? Ajeng teng Indomaret. Ngopo? Tumbas pampers. Sing siji seneng gelut, sing siji meng blonjo. Rumahsaku Kurawa kok ora ana sing kurup babar blas. Nun. Maju ora le? Maju wis ora ana gunane wae. Nek kowe ora maju, Swatama ora bakal wani methuk karo Patih Sengguni. Coba Kakang Dra tak pethukke, gelem ora tak boyongne negara Ngastina, ora gelem aku dhewe sing arep ngruda Paripeksa.
rena panalingane lumajaring ratri linenggak jangkanira kapisanan Haneng perang Bratayuda Kakang Durna piye Di iki wis tekan pepuntoning tekadku tekadmu piye Dik Pate Kakang Durna kersa tak boyong ning Ngastina apa ora aku ora wis omong bola-bali to yen aku kuwi duwe karep aku duwe sedya aku duwe pepinginan aku duwe gegayuhan mula perkara nggonku bakal sowan iki mengko dipetung mburi ya Di aku tak nuruti gegayuhanku dhisik sapa ngerti sinambi nanteng ketrimaning urip aku bisa kelakon nuruti apa kang dadi gegayuhanku Dik Pate nek ngono Kakang Durna wangkal aku ora kok wangkal ming aku njaluk wektu aja dipaksa to aja mbok peksa kamardikaning Begawan Durna aja mbok bondo kamardikanku Dik Pate wis ora san dadak kakehan gunem tanpa guna wose Kakang Durna ora kersa tedhak ning Ngastina iki tak anggap Kakang Durna merengkang saka pernatan Ngastina mula wajib tak cekel lho ora nyekel Begawan Durna mestine wae ngono nek pancen iso cekelen ayo nek pancen patis ngono iki wong dodeng patis ngono iki wong digdaya cekelen Begawan Durna aku ora bakal selak lakon tak ulang-ulang dening aku dadi ayo film apa ora ayo Di aku ki wong tuwa lho Di aja tak syukur-syukurke kaya ngene iki aja tak usek-useke kaya ngene iki aku ki pendhita ning Sukalima disembah para cantrik mengko manguyu jejanggan lah kok dadi aku tak gawe kaya ngene iki karepmu piye ming kare kowe manut apa ora ora manut aja lakon dosa tak gawe wirang ning ngarepe cantrik-cantrikmu wah sengkuni kuwi njaluk dikapokke sengkuni pripun Mas edan lan Durna nek wis gelem matek kaji ya medeni tenan Durna nggih lho nek pendhitaning Kurawa nika pendhitaning negari Ngastina tur panjenengan kula caosi prisa Begawan Durna niku mboten gadah ngelmu kebatinan mboten gadah ngelmu babakan lan timping panggraita mboten ning nika kebak ngelmu guna kasantikan ngelmu tosing balung kuleting kulit mula ora aneh nek Begawan Durna niku dadi guruning wong perang merga digdaya tenan ngelmune aji-ajine ya akeh tenan nek sampeyan ajeng wani ya nuwun sewu cecak muntal cagak cebul gaya wulan wuta ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge sampeyan boten ajeng iso ngungkuli kadigdaning Begawan Durna terus sampike mundur mawon mengke matur dandang dingendikake kuntul-kuntul jaturke dandang
panalingani lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan ong aneng perang Bratayuda Rama gandeng sampun padhang lelampahan pertapan ing Sukalima kepareng wambabarana ingkang sejati dhateng putra Punaswatama menggah menapa to gegayuhanipun paduka Kanjeng Rama Satama wonten dawuh kepeksane bapak ora iso bloko karo kowe ya Ngger mung tak jaluk pamujimu wae kowe tansah ndedonga apa kang dadi kekarepane bapakmu iki bisa kasembadan menapa ing dados pikajenganipun Kanjeng Rama ora ala kok Ngger ora ala ning becik lah saiki ngene Satama kowe tunggu pertapan Sukalima ya cah bagus lho lajeng paduka Kanjeng Rama badhe tindak dhateng pundi aku arep netepi dharma nglakoni tapa brata semedi maladining njumbuhake kelawan gegayuhanku mengko yen to gegayuhanku iki bisa kelakon kowe mesti bakal melu mukti kowe Nyakrawati kowe melu seneng kok Ger menawi delok mengaten namung jumurung kersa paduka Kanjeng Rama sembah kula ngendharaken jengkar paduka Kanjeng Rama Satama pamujimu ya cah bagus lho iki ngestaken dawuh aku tak manjing alas aku tak manjing telenging wana ingkang sepi ingkang ora ana wong kemliwer supaya bisa napakake kasutapanku bisa kejangka sarta kegayuh apa kang dadi kegayuhanku lho iki sembah kula ingkang ngendharaken jengkar paduka Kanjeng Rama iya Satama iya
Rewang Condro katawengan sumo ing jas katuritan lemot kabyataning rojit
mremendri ya ma nawo kakunging bang wiseso Sode selikur dina Batobat Jaramaya wonten timbalaning adawuh Ibu Betari sartane ngabeh para begasaan baju barat ing mapan ning Kayuwangan Dandang Mangure. Lho non Nalika semana kanan Kayuwangan katon jenjem ayem ora ana samikala apa-apa nanging bareng sawetara wektu dina iki lha kok kahanane ora kaya adat sabene. Akeh para bergasaan jem setan ingkang padha nandhang pesambat. Merga kahanan panas ingkang benek lan adat ingkang wis Jaramaya iki saka dayane ngapa, Ngger? Nyuwun pangapunten. Monggo saking paniti priksanipun ingkang abdipun Jaramaya. Mboten wonten lemah sangar kayu aeng. Ing mapan wonten ing wana Krendayana ing dadosaken sangganing para berkasaan sami numpang puyang numbuk bentus solah bawanipun ugi mboten wonten satunggiling satra ingkang wantun asak langing wana Krendayana ingkang satemah karya gara gadaning Kayuwangan Dandang Mangure. Ibu Betari mugi andadosna ing kawuningan Batobat nanging lamun to diujarake iki mengko suwe ning suwe mesti bakal gawe geger kahanan Dandang Mangure. Mula luwih prayoga Jaramaya dina semengko Ibu bakal niti priksa apa to sababe dene kahanane lha kok dadi kaya mengkene. Mula enten ana sawetara apa niku bakal niti priksa marang kahanan wana Krendayana ya ing Kayuwangan Dandang Mangure iki. Ana apa lha kok dadi ana gara-gara ing gawe geger sangganing para berkasaan iki Jaramaya. Tan samar pamoring sukma Sinukmaya winah ya ing sepi sumipen telenging kalbu pambukaning warana sigra mangsa semedi sang Pandya Betari Durga nalika semanten eling-eling jangkeping Jawata Tridasa Wataknawa nadan mapan wonten ing Marcapada parandene kinarya jangkeping dewa sang Pandya Betari Durga mila awas paningale lan tep panggraitane Dupipana apa ing dadi gara-garaning Kayuwangan Dandang Mangure sigra manabda sang permoni wau tumanduk dhateng Sangya para wadyabala berkasaan mangkono pangudas maraning driya Batobat ora pati nduga mana Jaramaya wonten dawuh Kayuwangan Dandang Mangure tunggunen ana sawijining titah pujangkara ingkang mangsa semedi ana ing telenging wana Krendaya tak prepekane wigatine apa ya Jaramaya lho nggih ngestaken dawuh Pandya Betari
wis manteng pangestine Sang Begawan Durna. Mangsa Semedi Maladining tanana ingkang pinindeng kejawi panguwasaning para Jawata. Mugi ngudaneni manawi dados panyuwunipun Sang Kumbayana. Dadosaken mangke eling-eling mapan wonten telenging wana Krendayana. Dadosaken geger sangganing para baju barat. Para jim berkasaan samya nungsang puyang numbuk bentus budel bingung playune. Bejreh kelawan dayaning Sang Kumbayana. Sigra mrepeki Sang Pandya Betari Durga anjugaraken ingkang nedhel lampah Semedi. Pandha tata Kadiwisraya sing nyama wingis-wingis tuta mangolir kuwasela mangling tuta mangolir kuwasela mangling Sode selikur dina Batobat Durna Kumbayana wonten dawuh Pandya Betari karya geger sangganing para baju barat nganti padha nungsang puyang playune. Lah kok jebul putuku saka lima nglakoni tapa ning taking wana Krendayana Batobat ora kaya adat sabene. Lah kok dadi manter pangestimu? Kowe duwe sedya apa Begawan Durna mara kangge matur marang eyangmu Pandya Betari Durga? Kula nyuwun pangapunten Pandya Betari. Menawi anggen kula lampah tapa wonten ing telenging wana Krendaya menika adamel geger sangganing para baju barat. Menika sanes niat kula. Jernyatanipun niat kula menika manteng kula kunjaken sanipun Gusti supados sak mangke saged ngudaneni dhateng menapa dados panyuwunipun ing ngabdipun Kumbayana. Kowe duwe sedya apa Begawan Durna? Oh inggih wale-wale menapa Pandya Betari? Estunipun kula nuwun sewu lho. Estunipun kula menika namung badhe kepengin napakaken gesang kula tegesipun kula menika badhe pinardawa kamulyan kula. Jernyatanipun kula menika namung gadahi putra setunggal inggih menika pun Bambang Swatama. Monggo nyatanipun Swatama menika kula budidayakaken supados samangke kagungan derajat pangkat. Kula upayakaken supados samangke Swatama menika pikantuk inggih menika derajat pangkat saking Narendra Krisna Prabu Duryudana ewadene lah kok dumugi semanten menika dening wonten kamulyan kabegjan ingkang cumentel wonten anak kula Swatama. Tumuli mrentol sak lebeting manah kula dinten samangke menika kula kepengin mengku satunggiling garwa malih Pandya Betari. Tobat. Apa ora nyawang karo kananmu to Begawan Durna? Kowe iki wis sepuh. Kowe iki wis tuwa. Wong tuwa ki mung kari napakake marang kamulyaning urip tegese yen wis entuk kamulyaning urip ping kari njangka marang sampurnaning pati. Lah kok dadi malah werna-werna penjangkamu Durna. Oh nuwun sewu Pandya Betari menawi mboten mekaten
Samangke menawi kula menika namung gadah putra setunggal namung Satama kemawon. Tartemtu mangke menawi Satama menika mboten saged kedunungan derajat pangkat. Tanpa badhe cures tedhak turipun Begawan Durna. Mila dinten samangke kula nyuwun tulung dhateng Pandya Bedari Durga saged mitulungi dhateng penjangka kula. Sumados samangke kula saged kasembadan jawab kaliyan satunggiling wanita, samangke kula saged bebranakan peputra tuwin nggadahi wayah ingkang sakalangkung kathah. Ingkang mekaten saged dipun jagaaken kamulyanipun Begawan Durna Pandya Bedari. Ya to yen pancen kaya mengkono aku saiki tak takon karo kowe. Terus wong wadon endi minta dilenging ciptamu mara coba kowe matura. Mengko upama bisa tak gayuhake pun ibu bakal budidaya supaya penjang kamu mau kelakon. Menika saestu Pandya Bedari. Iya tenan Durna. Oh, matur sembah nuwun Pandya Bedari. Blaka suta kemawon ingkang tansah gumana musik wonten ing manah kula. Ingkang pasuryanipun menika mboten nate saged ical saking paningal kula. Boten sanes kejawi namung kula nuwun sewu. Putri saking negari ing Pancala. Inggih menika ing mapan wonten ing Kasatyan Madukara. Ingkang namipun Dewi Wara Sri Kandi. Inggih Sri Kandi menika ingkang dados wating manah kula. Kagyat risang kapirang urin angkul kinembit kembit dosang reknaning bawono. Oh kose Durna kose kowe iki ra ya eling to Durna, kowe lagi ora lagi lali mboten kula nembe mboten kesupen. Lah kok dadi kowe matur karo aku yen to kepengin mengku garwa Wara Sri Kandi. Monggo kowe ngerti dhewe Wara Sri Kandi ki wis winengku garwa dening anakmu dhewe Jajanaka. Ya Si Arjuna. Lah kok dadi malah tok rusak. Nggone bebrayan Janaka karo Wara Sri Kandi kowe bakal mengku Wara Sri Kandi. Nuwun sewu Pandya Bedari. Upamanipun kula menika Blaka Suta, blakotang terus terang dhateng anak kula pun Janaka. Jernyatanipun Janaka menika murid ing ngabekti dhateng Bapak Guru. Murid ing tresna dhateng Bapak Guru. Mboten nate nyelaki dhateng dawuhipun Bapak Guru. Menawi Wara Sri Kandi menika kula suwun Janaka tentu maringaken. Mboten badhe owel miwah mboten badhe angrundel. Nanging menapa inggih badhe saya kedadosanipun ing atasipun kula menika gurune kok njaluk karo bojone mahasiswa kula menapa mboten badhe saya kedadosanipun. Menika naminipun mangke kula badhe ngucemaken dhateng asmanipun ingkang wayah piyambak. Lah sirmu piye? Karepmu piye supaya aja nganti kadenangan dening Janaka? Wara Sri Kandi badhe kula cidra. Wara Sri Kandi badhe kula cidra. Namung menawi kula wujud Begawan Durna kados mekaten menika, tartemtu mangke menawi kadenangan Nayaka utawi Punggawa Madukara sami alok yen to Begawan Durna nyolong Wara Sri Kandi menapa mboten banger bacin asmanipun ingkang wayahipun Begawan Durna Pandya Bedari Durga. Mangyat kurja suruma pangga wakut kati nyomawuk ya iro wang oh Durna kula wonten maring adhawu kowe aja dikangelan yen kowe ora kepengin wujud Begawan Durna mandya ucape Bedari Durga tak sebda dudu wujud Begawan Durna kowe. Wujud Begawan Durna nanging wujud Yaksendra gedhe go ngaluhur. Yen lumrah ora ana kang wong ngerti yen to nyidra marang Wara Sri Kandi Begawan Durna. Radal. Oh, matur sembah nuwun Pandya Bedari. Ing mekaten boten badhe wonten ingkang mangertosi sinten to kula sejatosipun. Kowe nganggo jeneng ya kuwi Prabu Kumbayaksa. Lho nggih ngestakaken dawuh. Caketana ya kuwi kasatriyan Madukara. Malah wektu dina iki pasang Yogya katuju ing nginu. Janaka nembe ora mapan ning Madukara, upama lagi mapan ning Madukara, lagi liwung bingung atine Arjuna. Sababipun menapa? Merga Janaka koncatan kekuatan.
Amargi sabab saking menapa? Apa sira ora ngerti kabare? Yen to pusaka Madukara Kyai Pasopati nedeng oncat saka ing kasatyan Madukara. Mula pirang-pirang dina iki Janaka katon rengu pasuryane Nawung Sungkawa. Inggih. Janaka lagi ora isa menggalake marang kulawarga. Yen Janaka lena colongan para Srikandhi dadi garwamu Kumbayaksa. Wah, ladal. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan Pandya Betari. Menawi ngaten Klilalana kula bidhal dinten sak mangke gayuh dhateng kanikmataning gesang kula. Inggih menika pun para Srikandhi. Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Aku ran jangkung lakumu lho Durna. Inggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Ati-ati aja kaya bocah cilik kowe Prabu Kumbayaksa. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan 5 Oh Bojleng iblis lanat padha jek-jekan ana srana nggonku bakal nglulusake penjangkaku srana dibantu dening Pandya Betari Durga. Wis ora wujud Pandhita Sukalima nanging wujud buta kaya ngene. Ladal. Monggo Janaka lagi kodheng atine. Bingung-bingung kenganglangan merga koncatan Kyai Pasopati. Srikandhi ora entuk kawigaten ning Janaka kowe melu aku wae Srikandhi. Ora-orane kowe tiba ning Padasuri nanging tiba ning kasur babut. Kowe bakal tak wengku garwa mukti karo Prabu Kumbayaksa. Aja kaget aku sing teka wara Srikandhi.